Lebokne anu blur apa? Sibel iki. Gara-gara takut cantik iku. Muter-muter banter nang masih. Masih yopan nang masih. Darurat sibel ngono. Ojo, ora menarik. Kabeh iki klik baik nek kudune. Apa? Apa? Tegak itu opo iku biar rambut kok. Ya, tuang ngetoke modal lho, Dik. Apa? Ganjarane padha. Melune wae padha kok. Iya. Wes, Mas Didik. Soalnya enggak apa-apa sih. Ngobrol kedalaman air. Iki mah urung didelok lho. Lah iya, kacrup ora kacrup. Kuat kok, ya. Dalam? Pak, wis brunge, Bos. Metu. Hei, ojo mati lho. Ketak. Cuk. Minyo to jane. Kucuk lah kok. Dok isore nyapa jane? Cacane ora repot po ya anu. Cuma teko udah makan golek deh. Iya. Kira ageng. Lho, Mak. Ambeke nganggo trik dan trik Mas. Madura. Kan. Sama kene, Pak. Setelane bisa ora? Yo, Pak. Ngopo iki? Ada anu nih. Kita air naik. Truk. Banter tenan. Sibel sukses lur. Banyaknya Trom. Kalau ini aman ora? Aman. Saya itu lho, Kak. Terus. Kata di panennya.